sik. Sak panas sing lho, jare salah arep tuku doro. Tak njuk jaket, sing ayam. Yo. Wes, jare sak panas. Ra gelem meju. Medhon wae. Ngopo meneh ngono pitok pendak dino mek ewoke wae. Tak bensine paling. Wah, kok jebol ju. Wis to. Padahal membengi bar tak isi lho. Rasa omong tok. Yo lek surung. Duh, Dik. Lan seju ah. Mbok kosong garek kurang sithik ya lho, men garek bisa kan kuwi. Lak barang lho Ju ya Allah. Telake garing. Apa arep ngombe ripal kae? Manut, ya seger kuwi. Tapi saya pikir bisa rutan Wis gampang, wau sing ngomong piye. Tenan lho iki lho. Ripal ya angel wonge masalah iki lho. Iya. Pal. Ono es teh. Ono, loro ya. Maju ya saya ju. Bayar ora iki? Bayar ya. Iki mau tuku bensin ra ono susuke ju. Tenang wae lho. Kandel. Ora 10.000-an ora pal. Dilesek tak nggo bayar bensin mau, lali rung bayar ora ono susuke. Jare ndek duwe. Kandhani mau ora ono susuke kok kowe iki. Cek opek kowe kok kene sik tak bayar bensin mau lho. Iya. Wis suwe lho, Ju. Yo yo. Wedhus tenan kok ta kae. Mesti ra balik neh kae. Sik ya, Pal. Lagi piye iki? Bayar sapa? Sing duwe dhuwit cahaya to aku mbek meterke ngancani. Jingo. Dukung channel kami dengan cara subscribe dan bagikan kebahagiaan kepada orang lain dengan klik share. Terima kasih sudah menonton video kami. Bye.